Asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udhu billahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Al-ayah. Sadaqallahul azim. Amma ba'du. Hadratal mukarramin wal muhtaramin, para alim, para ulama Desa Gambir Kuning yang sangat kami takzimkan, wabil khusus Ustazah Sa'diyah yang kami muliakan, para sesepuh bini, para rombongan pengiring dari keluarga mempelai putri yang kami hormati, Sohibul Hajah Bapak Rozikin dengan Ibu Rohiyah yang kami hormati, tak lupa mempelai berdua yang sedang asik berbahagia. Sebagai awal kata, marilah kita bersama-sama mengucapkan rasa syukur alhamdulillah kehadirat Allah Subhanahu wa taala, nikmat serta taufik hidayah kepada kita semua sehingga kita pada sore hari ini dapat menghadiri undangannya Bapak Rozikin dengan dene menapa dinten menika kula kelayan panjenengan dipun paringi kenikmatan utawi kerahmatan ingkang arupi nikmatul Islam wal iman, utaminipun nggih menika nikmat sihah wal afiyah zahir batin, sehingga kula kelayan panjenengan sedaya saged ngerawi dalam rangka acara resepsi perkawinanipun anak kula Musta'in kelan sederek anak kula Ani. Mboten apal lek dawuh nggih. Mboten mawon pun. Mugi-mugi sedaya menika termasuk amalan-amalan solihan ingkang dipun tramih wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin ya rabbal alamin. Utaminipun nggih menika kula kelayan panjenengan sedaya dinten menika dipun paringi kenikmatan sing rupane mendung sampai udan rintik-rintik. Mugi-mugi merupakan dadosa tondo nikmat ingkang besok kula kelayan panjenengan sedaya wonten ing ora-ora mahsyar dipun ayomi kados mekaten menika para rawuh saged bareng-bareng mlebet dhateng swargane Allah, diangkat wonten dinggani Shiratal Mustaqim kaya dene kilat
hawane adem sing kaya mekaten menika. Allahumma amin. Nggih. Rawuh para ibu sedaya ingkang kula hormati. Salaturaken dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rawuh kaping 3 kula matur kasuwun sanget dumateng Sohibul Hajah ingkang sampun purun menghormat dateng sedaya para tamu. Senaosa sing teko padha wong gambirane suguhane semokawis. Mugi-mugi amalan ibu Sohibul Hajah sedaya menika dipun kerami wonten ngersani Allah, lan mugi-mugi rezeki dipun rezekine dipun tambahi kelawan tambahan ingkang langkung kathah saha ingkang barokah.